Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae Kan belum maem. sik wareg aku. Engko tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem guni Siti ki loh? Saya mama mau tanya, sajane bedanya sotone mama harus sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae loh. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Loh, berisi enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan le. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omongnya sampe nape maem karo meliri ibu wongnya sing saibor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ora sedep yo. Kamu lebih pisang.